Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad ajaza kali temen ngijazai ni ingsun sapa ba'dul fudula'i sebagian wong-wong istimewa an akro'a ingin tomoco sapa kula ba'da sholatil jum'ati sa'usi sholat jum'at sab'a meratin kelawan 100 kali pitu ya kelawan pitung ambalan pitu piro-piro ambalan 7 kali angger bar jum'atan moco iki pujian hadihil abiyata ing ikilah bait-bait ing ikilah bait-bait sair min bahril wafiri saking nop bahariku nop ing Arab ini waktu itu istilah nop ini ku buten duremi fasol tapi bahar fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun nab nab seni nab ilmu nab seni musik ya ilmu musik Arab nothing other ilahilas tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li sallati waghfir dhunubi fa innaka ghafirud dambil adimi wa amilni mu'amalatal karimi wa sabbidni ala nahjil qawimi 4 bait tiga bait ilahi he pangeran kula ilahi he pangeran kula lastu ora ono sapa kula lil firdausi maring surga firdaus surga firdaus ora ono iku ahlan berhak kula ya Allah boten pantes mlebu swarga firdaus swarga firdaus swarga tertinggi wala akwalan ora kuat sapa kula lan ora kuat sapa kula ala naril jahimi ing atase ngadepi genine neraka jahim mugi-mugi kita khusnul khotimah ya kapundhute keadaan Islam kapundhute keadaan iman kapundhute keadaan ihsan Islam iman ihsan wis arep-arep kita niku mati-mati keadaan husnul khotimah kula boten kiat ya Allah ngadepi geni neraka boten kiat dawuh Imam Ghazali teng Ihya Ulumuddin didawuhake pilih wonten tiang tim rokok niku sempat dungo pak
eling-eling ya, tapi muga-muga sampean kula nggih langsung surga nggih. Cuma menggusari dawuh ana wong ning jero neraka wiridan. Ya Hanan, ya Mannan, ya Hanan, ya Mannan, ngoten. Akhire swarga. Jadi piye wiridane? Dene jero geni, ning jero geni. Wonten ana wong dijigurake neraka isa sebab apa? Ya Hanan, ya Mannan. Hanan itu pangeran sing maha welas, Mannan maha paring anugerah. Disebut-sebut Gusti Allah ya Hanan, ya Mannan, ya Hanan, ya Mannan. Akhirnya tiang niki didalaki Allah ke neraka, dipindah surga. Wonten. Lagi ini kita sudah terus buat rencana no yo. So menak betak ni nerap kecah. Ya Hanan, ya Mannan, ya Hanan, ya Mannan. Wah, bubuk rencana. Laki iya mesti kian dan malaikat. Ya, laki budi apa? Iya kerana. Nah, ikilah uang sing kebener, kebeneran. Ana wong ning jero neraka isih sebab donga ya Hanan, ya Mannan, ya Hanan, ya Mannan. Wonten melih apunten iki hadis sahih. Hadis sahih riwayat Bukhari. Panjenenganipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Niku nek teng Quran, bapake lak boten iman. Wa iz qala Ibrahim li abihi azara inni araka wa qaumika fi dhalalin mubin. Para ulama tafsir dawaken dudu bapake Pak Man. Para ulama tafsir sebagian bapake. Dadi lepas saking niku Pak Lie, Pak Dene atau bapake iki ya, Mbak jelas ana sing gak Islam. Nggih. Plus ana sing kafir. Lah bijing di akhirat khusus Nabi Ibrahim, khusus Nabi Ibrahim yang suar kudu gak tega pak delok pak li'e wolo ten budi ten roh roko nalil jahim utau bapak kandungi dewi ten roko Nabi Ibrahim gak tega pak is coro jawa ini jenengan ke mangan sate delok larane anak tega betul betul tega ke mangan sate dan ini itu mangan sate delok mertua loro nemen tiga ora yo teko wong arep-arep sertifikat lah iya ya arep-arep bawa sertifikat yo teko malah dungane ngoten ya wah nek jenengan pundut nggih monggo mboten sah dawa-dawa benda dibagi warisane ndak bar. Nabi Ibrahim mboten tega, Pak. Teng surga ndelok wonten sedaya ana bapake, ramane wonten paklike. Cara jawane teng swarga isih ana nyandang susah. Akhire karo Gusti Allah, karo Gusti Allah diparingi suatu keajaiban khusus bapake Nabi Ibrahim ta palike dirubah Allah ten neraka tapi jadi hewan. Hadis Bukhari diberkati jadi hewan. Hewan apa? Hina. Hina. Pak wonten nggih, hina hina. Kata segala di. Hewan apa? Hina. Bahasa Arab dobuk. Bahasa Arab ini dobuk. Nabi Ibrahim didawi Allah
delok iku ning isore sikilmu. Ibane bapake wis dadi heina. Lah, bareng wis dadi kewan. Nabi Ibrahim pun boten iba melih umpama disiksa neraka boten iba wis ora ketok wonge. Apa maksude iki? Wis gak rupa wong tapi rupa kewan. Wonten. Hadis sahih riwayat Bukhari. Betul hadis sahih lah, hadis sahih. Subhanallah, subhanallah. Jadi bapak Nabi Ibrahim atau pali yang buatan Islam bijing dirubah dari apa? Hewan? Heina apa heina itu? Bentuknya itu kaya serigala atau tutul-tutul itu. Nggih. Nek menurut Imam Syafi'i kewan haina halal dipangan. Al-Imam Syafi'i. Serigala haram dipangan. Tikus haram dipangan. Gajah haram dipangan. Singa haram dipangan. Bandeng colongan haram dipangan. Badan tapi colongan yang haram di pangan tambah ewang musiko yang haram di pangan raya iwak badan colongan yang haram di pangan astagfirullahaladzim. Jadi subhanallah Nabi Ibrahim diberi dasar jadi dobok heina iki artinya Nabi Ibrahim kebagusannya jadi surga gak tahan mabun rokok tapi Nabi Ibrahim gak mabun rokok Nabi Rasul pasti surga cuma nyawang ramane atau pak li'e buat tentu coro jawan ini ting suargo tasih beban susah nanti ini contoh beli fahab li zillati waghfir dhunubi fahab mongko paring masaka panjenengan pokoke keterangan ngetriki nek mboten digambarno ning sejarah angil mungkin mahamine malah bingung nek namung tekstual nggih kedah digambarno fahab mongko paring masaka panjenengan paring sapa panjenengan lima ring kula paring zillati ing keplesete kula keplesetku kesalahan nyuwun sewu iki kados kula ngeten iki nggih wis puatah salahe pak wong pidato nyekel mik 30 taun kok kula nyekel mik pidato teng jaba niku pun badhe 20 taun otomatis salahe nggih kuatah mbok nyinggung wong boh gila nombong lagi ye kata ini kalau sepunten ye sepunten ye tidak ada salah pasti itu ya jadi ye orang pidato itu ya aku tahu ya pak pidato itu uangnya gila ini tak cerita salah itu loh perkara ini kata kalau ini gambarno wong iku ya ojo suloyo janji ya contohnya kaya penjahit penjahit ora penjahit cek keluarga kita cek wong jaba nek janji iku penting ini ya jadi ini kapan pak jahitane insya Allah nemulang gila nemulang daripada kue janji seminggu tiba nih ngatek telung bulan alung menisana ya janji nih insya Allah nemulang kapan pak nemulang wah ini untuk sami aja itu tapi buatan sedaya penjahit semuanya jadi lho buatan sedaya
Lah waktu niku kula mboten ngerti sebelah kula niku penjahit, Pak. Wah. Aku iki gege biasa nggih. Mboten niat nyinggung tiyang, mboten nyebut asmane wong, mboten ati kula. Lan kula ngelem dasari sik Nabi Idris yo jahit. Garwane Kanjeng Nabi yo pinter jahit. Nah, jadi kan ini iso jesuraya janji itu panggil tentu ini penjeningan tukang batu ojo buk suwek-suwek nolo ya ikungko coro bayaran separuh halal separuh haram botoh-toh buk pasang iso kok buk tugel. Ayo, iku yojo, wong botol utuh di pasar sakit, ditugel. Iki yojo, buk suwek-suwek no. Kulo nanti gadah tonggo di pasem, wongnya tua Pak, umur iki pitung puluh songo, bobolong puluh, masang tekel ringgone tokone, ukurannya 3 kali 3 berarti 5 meter ya cara tukang ini sedina rampung betul keramik rampung ya wong rampung sak kamar rampung betul ini ku pitulas dina Pak. Pitulas dina subhanallah. Soalnya sing duwe toko niku tiyange sepuh wedok. Omahe niku tebih ing tokone, kare kula tak takokno tangga-tanggane. Iku piye to dadan? Duka yai. Pokoke niku nek tukange mlebet ing toko, rolling door-e ditutup. Terus tok-tok tak ning jero. Ngantek 17 dina. Anak-anak ini luar Jawa gak ngerti anaknya suge-suge Pak. Tukangnya ngerti nih anak ini suge-suge. Ya wis dipol-pol no. Jadi keramik minggu sedina rampung kok pitulas dina orang. Ya Allah Gusti. Kula nate mleh derek kula ki Mbak. Derek kula ning bangun. Bangun sisi bangunan leseng di rumah itu sepuh tukang ini dhuwur tingkat rolas Pak tukang pokoknya nyetel full musik musik mangan gak kroso itu bangunannya berarti kali tahun gue ngeramung berarti sekawan tahun Pak. Masa loh iki tukang iki bono wiridan apa wae niku yang tadi iki nggih mboten sedaya to bukan mboten sedaya apa lha ngaten iki mboten sedaya loh masyaallah kula dandan mesin cuci tuki-tuki pinten Pak Allah sih pintu seket mesin cuci ini regorong ngatus wong mesin cuci bekas di dol ku rong ngatus dandane pintu seket ngeten iki terus budi ngeten iki sae napa senep iki contohnya iki contohnya ya lah para bila urip kita ini sering gawe salah nih wong. Betul sedaya lagi urip kita ini sering gawe salah nih wong. Contohnya nih jadi kan sopir bis wisata dilalah panitia ini kurang pengalaman biasanya sopir wisata lah tiga tip-tip tak apa lagi tiga tip. Tapi aku gak dikaitip Pak. Walah Pak. Langsung ora tau ning aspal.
gerudak gerudak. Sopire terus cara ngoso ngerti lah ngerti ya soalnya dikaitip gerudak gerudak dek nyelip kok kiwa terus jumbul silok kong jumbul sabis mutah kabeh ora ditok-tok na ninggon lagi lagi siara sopire ditok ngoso mangga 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 terus dan soalnya piye gak dikaitip deh piye carane lah buah piye mau cara asli ya piye ya lah nek saat dulu ngemangkat pak sopir niki dipegang 1 juta kan di jenengan seneng bang. Pak sopir ini 1 juta tipe kan di jenengan pak kernet sekawan juta pun cekap aneh cekap pak cekap kasih tolong pak cekap pak tuh itu contoh deh lagi ini contoh deh awak dewi ini salah wadah pak urip kiai salah lesan katus gulung itu ini sering salah lesan kita ngakoni pak wong awam salah walah wong awam kadang-kadang wah sok wane kadang ngomong wis gak jundrung lagi ini wong awam dengan kiai kadang ngomong lah jundrung kalau tiang kulo alhamdulillah anggere iso iso sholat duha rong rakaat lho kiai ngomong ngene kuwi apik apa kiai ngomong apa alhamdulillah anggere iso iso sholat duha rong rakaat lho tiange jawabi kula mun jan iki sholat duha niku mun kali dosa taun 8 rakaat lho kiai ini mau cerita rong rakaat dek nek kula 8 rakaat iki lagi podo karo ngenyek ibadah kiai yo moga paham ya jika itu nge bulur gede meselah ngeten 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 iki nge moco iki yo moco iki yo tak kayak itu nge jawabannya niki pun jangu ini pun kuno kloco bolak balik pun bolak balik kloco jika itu nge kok jawabannya biye wes bolak balik tak waca gula rong kilo kok mah itu ya lho wae yo iku yo ana gone iku dadi wong awam iku ana neh pak ana neh nek wayah bodho besar iku pak kiai panggonane keliru pak bodho besar kiai kan dititipi sapi dititipi wedhus dititipi ana kiai sae mboten ya saya pak terus dagingnya didom wong kampung niki pak saki kiai-kiai pak singkon ngedom kan betul catatan sak dunak daging kue kono yung ngedom patang puluh homeh kue kono yung ngedom patang puluh homeh gawa dunak dilalah ono wong sih gak dicocoki dek udah usyah dilewati ngoneh atau sehingga dicocok ini dilewati neh akhirnya kiai ini sih sakit pak laya mbah yai ngedum-ngedum aku kok gak dikei dilewati aku disalah apa no karo kiai lu ngono pak aku disalah apa kok kebangetan temen pepe aku gak duwe kok gak dikei karo kiai padahal sing keliru ku sing ngedum pak soalnya gak cocok karo dhewe gak didumi pak paham ya ini terjadi kata pak ini wayah bodoh-bodoh ini terus terjadi kata ya ngono sing mogol wisan pak kon ngedum no swidak 5 bungkus daging ini terjadi di daerah dilalah sing ngedumno niku jatahe pengajian omae. Aku kok butuh duit nggo pengajian gak di duit. Mumpung ana daging padahal daging iki kon ngedumno wong swidak. Dienggo kabeh Pak nggo pengajian.
Boten didomno, diwedhike kabeh kanggo pengajian. Ana ngoten iku. Paham nggih? Dadi ngene iku sing duwe gawe rasake darane ora ngedum, padahal ngedum daging. Paham nggih? Dadi memang teng donya iki masalahe kuatan. Mula ning kene wis pokoke dosa-dosa kita didandani nggih. Didandani wis pokoke aja nduding kana nduding kene. Sedaya aspek kehidupan kok memungkinkan kita itu salah. Sedaya aspek kehidupan, cek kiai, cek wong biasa, cuma item-item salahnya beda-beda. Guru gengkon salah kata pak nanti gulai guru Mbah Mudin, ya dokter, tukang suwuk, tukang suwuk dikata salah pokoknya kuatah lah pak aspek kehidupan kita sing rawan salah ini kuatah Allah istighfar yang kata diperbaiki wakfir lah nyepura semua penjenengan dunubi ing dosa-dosa kula fa inna ka mengestuni penjenengan ku ghafiru dambi nyepura dosa al-adhimi kang agung kanun setunggal wa amil lan memperlakukan semua penjenengan ni ing kula muamalatul kirimi kaya memperlakukane wong sing lomo. Ya Allah, perlakukan kula ya Allah kados perlakuane tiyang lomo, yakni ya Allah lomo dhateng kula. Allah mesti lomo. Lan nek boten lomo jenengan kula boten dikeki nyawa, boten dikeki rezeki, boten dikeki tangan, boten dikeki motorik, boten dikeki oksigen, nggih. Wesabit oksigen pinten, Pak? Jenengan nek ngeten iki kan kita menghirup orang ngetoro biaya. Coba nek pas loro lagi tuku oksigen tok pinten kebutuhane? Lagi nggih. Kita Gusti Allah lomo, udara kita hirup tanpa biaya, malah kadang-kadang buku biayaan doh wes gak ketara biaya malah apa biayaan wesabit lan netepno semua penjeningan Allah ni ingkulo al-nahji ingatasi dalan al-qawimi kan lurus mungkin kita khusnul khatimah ala nahji ngatasi dalan al-qawimi kang lurus mungkin barokah sedaya nggih barokah sedaya subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin ngapunten cekap nggih. Sekali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.